lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Iya. Aku tak takut karo awakmu, Dol. Aku nopo apenan kowe? Saka Troso nganti tekan desa Mbake kene iki mau ana acara apa? Lho, kowe ora ngerti no? Lho ngerti kok. Ha iya, mulakno ta. Lah kowe iki sing wong enom, aku wong tuwa kan lalinan. Mau ya wis dikandani karo dhewe lah karepe ya. Ngene lho, Selah. anu Bang. Nah, piye? Dino iki ku busur ipang iku nganu. Piye? Nyunatno. Nyunatno take. Nyunat sapa? Nyunatno iku Naila. Naila. Lho, Naila wedok kok disunatno. Lho. Lah masamu wong lanang tokno sing nyunat disunat iku no. Kalebu bocah wedok ya disunati. Lah, nek wong wedok ku malah sunate ping pindho. No. Heeh. Drang. Nek wong lanang Nek wong lanang kan sepisan. Take wani ping pindho. ya mantek malan kok. Entek. Malah Entek. mana apa kowe? Lah iya. Barbar, lebar. Nah, Dino iki sing bener. awake dhewe iku ditekakno ngomrene karo Bu Suripa. Heeh. Kanggo nyekseni Heeh. ning jaman semono Heeh. Pak Suyat kan duwe ujar. Pak Surya ta Pak Bu Suyat, Surya? Pak Suyat ta Bu Suyat? Ora, Pak Surya wis almarhum. Heeh. Oh, Bu Ibu Suripa. Surya. Bu Suripa iku kepengin nekakno besok Ailir. kapan nek sing jenenge Naila Cahyani iki Ailir. dadi kuwaten. Heeh. Ditanggapno reok konggone Pak Salam Heeh. teko Troso. Jadi Ngono. Sono aku. Aku sono tapi tipis. Tipis Tipis bae. Ya ora ngono. Bari iki Pak Ilir. Lebih masalah sak keluarga karo bisa tetap. Pak Ilir terus gondrong. Urute. Siti ana. Aja kelewat-kelewat ta, Drong. Ah, masalah sak keluarga. Iki tau bil, Karo Bu Mustiana leo mau Bikene sapa? Termayem. Amin. Ngomong putrane kemekane iki mau jawab silaturahmi. Romo tegesin dari bojo. Bojo. Ngono. Bro, Jadi ya sapa Mbak Naila dino sesuk ya. Jawab silaturahmi karo Mas Riko. Adi satu sirahe. ngono Ya. berarti ujare Bu Suripa. Urute. Wes, Akibat tak Tegal lho. Dari sana dulu Kok Pak Dewa lho. Sing unek-uneke utawa ucapane guru tadi. Lho, awake dhewe kari ndongakno wae anggone gajah Bapak Soleh sak keluarga dina bengi nganti Sampeyan Pak Ilir, sithik lah. Selamat Tipis-tipis. ora ana halangan apa-apa ya. Amin. Betul. Terpene dongane karo kemanten loro ya, Bang. Heeh. Piye? Muga-muga Heeh, dadi. mawadah, Heeh. sakinah. Heeh. Muga-muga Aku neh iku. paringi Aku momongan. tegak Ya, tak saya meneh. Cetai gondrong ya. Gondrong Melayu kok. Saya gelcerane gitu kan kok. Ora. Sarapan so Pak Ilir. Ah, Dilan oh, ono pamet ya, mulai. Lah iki nak kemantene. Iki ngantene. Nela iku, fotoku iku, Butuhku foto. Aku sementem Pak Ilir. Aku sementem. Dhewe iki ora Aku mikirku, Pak Dewa mana moro. Ora kancane karo Moro. Rojimu tak jak. Lah sing bareng Langsung moro. Manggone tek pengen Ayo, ngerti. Ji, aku. Manggone ning alas Iya. kono lho, Aku Bang. mencen. Alas Roban. Aras Aku ono sampean. Gondol Mayu. Ono Awas kae. Gondrong. Nah, Lho, gondrong. kowe kira urung ngerti Ono ra? lin, aku Wong ora jarine Lah iya Cen. Ya iki ning kene iki ning gene sapa? Ayo. Nek iki peyak tradisional ya ora. Kayak antara Ora mek itu. Ora mek itu. Kok dene kok ora ngene mau Pak wis mano Loh. Ini ya, Mbak. Aku ini terus terang, Pak. Ning kene ancen sing tak utama ancen Pak Peo. Tapi nek kalau disalang ngono, Pak Ilir karo soal iki. Kanggo piandel. Kancen ngono. Sapa meneh? Ngono lho. kondisinya kayak iki ancen kritis model iki. Ya wis awak dhewe sebagai dulur, sebagai muga-muga. Awak dhewe ndongakno. Sing apik-apik here Pak Ilir. Ya, saka iki kasih hati apa ta?
Iki kasiate. Tak ibaratna ya, Bang. Dia kena ning gunung iso duduk, segoro iso asat. Wis kok Gede Jawa pe ora iso. Wah, mati ya. ngono Ya, posisi aku nek terus piye ta Pak iki? oh iki sing jenenge sangkut karo Aku kudu perkara seni ibaratnya ditambah tradisional. gunung bisa Merah. duduk Seni tradisional asli yo tayo yo Epra main nang Anggo anakku sini ayo duduke iki. sini tari. Pasar iki yang di pasar ono wong ora. Iya. ora gak sing duwe sapa Tapi Pak, aku tak dukung. Nganu eka budaya. Kita Sing duwe berarti Pak Salam. guri-guri Lah masamu betul ora? Ayo dok, desa ini ono sini tari. Anak nek lemes ngene ora iso atas Lah iya. ate kiri-kiri ngene deh Sekolah wagi sih Pak. Lah iki lagi seneng kene. Bola. Ayo. wis saiki ngene ya to Piye? ojo suwen sedurunge sing bareng medun ana ing daerah Batik kene ayo padha dicawis-cawisi Dicawisi ngombe. dicawisi banyu kang resik minangka kanggo njuane soparo sepisan kaping pindho cawis ana kok kang resik minangka kanggo persebanane singa baru kok menawa dhewe iki rumangsa saya anggone temeka medun saka ing daerah Batik alit kene Oh ngono. Ya wis ayo anu Bang, ora usah kesuwen. Ayo ndang Aku diundang. prak doyan ngombe. janur kuning Jangan kuning para sepuluh. pemuda Nah. bentuke keprok sing rame tekani Ayo, Surabaya yo, yo, yo. Yo.